Mana belum kenal, man? Datang wong tua sing kelus-kelus. Nggih, mari selila tua kok, man. Tak lulus-lulus sing meneh. Lulus. Mas mak dengengek. Joge ngono. Ora minggat. Lakon alang kadah tatumu. Lah, umat. Malah besok kan. Lulus-lulus ngono malah. Ora urung nandang wirang. Lah kok piye iki wis dicoke nyelong-nyelong wis dadi lembuke malah negluk. Mendadak ya biaya tok. Ana wedok liwat kok dengan dhewe. Kurawa mundur. Mengko ben Kakang Dono sing maju. Matake. Saya gembal. Iki ana wanara setok. Yen ta wujude karo munyuk nek nganggo candengan karo menungso. Ora takon karo aku senggono. Satata jamu. Apa kan? Kowe sapa? Pandita saka lima. Aku Bengawan Durna. Bengawan Durna dasar nyata. Kowe munyuk sing dadi kemaran arep ngewangi para kawan. Apa kan? Sing bakal boyong Kyai Semar dudu wong Brawata nanging uga aku kepengin boyong Kyai Semar. Cuplek rapatut ya. Wujudmu nok kaya ngono mrampata gawe geger. Wadya bala Kurawa. Aja takon dosa. Pandita Dara sing bakal ngrampuri nyawamu. Pangarep pandang Prabu.